Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, izin untuk sinopsis cerita ini akan kami hantarkan dengan bahasa nasional agar bisa dipahami oleh seluruh hadir, terutama untuk anak-anak tercinta kita. Wahyu Katentreman. Cerita ini diawali dari keinginan Semar sebagai perantara turunnya Wahyu Katentreman. Suatu kekuatan untuk menenteramkan masyarakat agar bekerja secara gotong royong, mengembangkan program ketenteraman bagi masyarakat. Usaha ini dilakukan secara gotong royong untuk melakukan pagebluk atau yang menjadi kendala dari untuk menuju wahyu katentreman yang melanda desa atau suatu wilayah. Semar mendapatkan petunjuk dewa agar wahyu dapat diberikan kepada yang berhak dengan penuh kedamaian. Karena itu, Semar menugaskan kepada para putra Pandawa, anak-anak generasi muda, guna mendapatkan syarat-syarat mendapatkan wahyu berupa 3 pusaka, senjata cakra milik Prabu Kresna, dan juga jimat Kalimosodo milik Prabu Puntadewa dan Kyai Nenggala milik dari Prabu Baladewa. Raden Gatotkaca, putra dari Werkudara, mendapatkan tugas untuk meminjam senjata cakra dari Prabu Kresna di Dwarawati. Raden Antasena yang diutus untuk meminjam pusaka Jambus Kalimosodo dari Prabu Puntadewa di Ngamarta, dan Satria Jangkar Bumi Raden Antareja untuk meminjam pusaka kepada pusaka Nenggala dari Prabu Baladewa. Untuk meminjam pusaka-pusaka tersebut bukan hal yang mudah, bahkan mengancam keselamatan dari ketiga satria tersebut. Di sini nanti akan kita saksikan keseruan perjuangan ketiga satria tersebut untuk mendapatkan meminjam pusaka-pusaka yang dimaksud. Namun dengan tekad yang kuat dan juga rasa tanggung jawab yang besar, akhirnya ada jalan dan ketika pusaka boleh dipinjam sebagai syarat turunnya wahyu katentreman. Di akhir cerita, semua keluarga berkumpul di kediaman Semar dan mendapatkan penjelasan bahwa wahyu itu sudah ada pada Kilurah Semar Badranaya. Pada waktu berkumpul, Semar menjelaskan bahwa wahyu yang ada di Kuncung atau di Kuncung Semar Badranaya akan segera masuk kepada salah satu yang hadir pada saat itu. Karena itu, secara sengaja Semar mengumpulkan semua kerabat dan satria Pandawa agar menyaksikan siapa yang akan mendapatkan wahyu katentreman. Dalam sekejap, ternyata wahyu katentreman memilih masuk kepada Prabu Kresna. Semar mengharapkan agar semua yang hadir merasa tentram karena Prabu Kresna adalah salah satu pengasuh dari Pandawa yang adalah adik dari Prabu Baladewa. Semua kalangan merasa nyaman kecuali keluarga Kastino yang berontak ingin mendapatkan wahyu tersebut. Tetapi karena Prabu Kresna, Puntadewa dan Baladewa kompak bersatu, amukan dari para Kurawa dapat dengan mudah diselesaikan. Mudah-mudahan cerita ini, cerita wahyu katentreman, menginspirasi kita semuanya untuk bisa bersatu menuju ketentreman yang abadi, yaitu ketentreman lahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Sagung Purtami Wiranti Pakurmatan Murwakani gelar ringgit purwo pakliran ringkes dening dalang Ki Gading Paukir Seno Saputro badhe kadani pasrah panampining tokoh ringgit Ki Semar Badranaya saking Ibu Lurah Kelurahan Wiragunan dumateng dalang Ki Gading Paukir Seno Saputro dhumatengipun kawula tumuju wonten ing pendhapi sumangga. Lalu keparang ngampingi nyedhun Bapak Mantri Pawong Praja, Bapak Kapolsek Pergangsan, Bapak dan Ramil Nur 6 Pergangsan, dan ugi penyanipun Ibu Kepala Pusmas Pergangsan, Ketua Pok Darwis sekaligus Ketua Panitia, Bapak Agung Wijito, Ketua LPMK lan Ketua RKB Kelurahan Wiragunan. Kepareng ngampingi serah tinampining tokoh ringgit ing badhe murwakani gelaran ringgit purwo pakliran Srimbento ringkes wonten ing wekdal menika. Purwakaning gelaran ringgit purwo pakliran ringkes wahyu katentreman
Pratondo Sratinampining tokoh ringgit Ki Semar Bodroyo saking Ibu Lurah Kelurahan Wuregon dumateng dalang Ki Gading Paukir Seno Saputro. Sagung para pamirsa budaya. Kados pundi babaring cariyos wahyu katentreman dening dalang Ki Gading Paukir Seno Saputra ing adicara Wirogunan Festival taun 2000 selangkung ngrengkuh kukuh bakuh sugeng hamriksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See
ilahing ilahing awi kena mastu bernama Sidam awi kena mastu silat mring wang jagat karono siram tondo awi sisaning bisono sono sinau lan glopo estimasi lestantun apa yang kudo silatur tutur katelo kulo tulat merelap den paradyo minursito upomo para meniskoro karono gyo tuning jaman purwo ini sudah terangkang dinomodomo pinardi tameng laloto mangga tekap wasanan kupito tarun renggeng pralambang matumpo-tumpo maromo panggeng panggung sang murai koto berokane carito linarik runtuting boso tungeng kuno musuroso yang linaras soyo karaos mula cari kahang roswani uring diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco carwe wis jinakuk cari tolong becik wis gumelar ya iku kang sejatin hampir sani paglaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika kinurba kodrating kang kawasa sehari ratri anget ripawana pura ing dosina gilir kumatitan woket kembo teman dadya petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad katokulan tangkar tumakarga sinerambun jawating krembyah dadi pepataning kutu-kutu alang atoko brononom yang Brontoyo dadi peperangan kang tanpa wicalan jarwo menungso tinitah priya wanita sepono-pono anut golonganing bangsa dewi-dewi punika gumlaring praja ing Karangwati negari kang mapan wonten ing tanah sabrang lah sinenta ingkang lenggah madyaning dampar datula negari Karangwati menika warnane nalendra yaksa lenggah gedhangrang sira tumbang madyaning dampar gading jajuluk Sanata Prabu ora tigya kawis tinggal nadyan datan kathah sanggianing Nayaka Punggawa ingkang kepareng nyaket paranire Sanata kepareng lenggah madyaning dampar sinebo ingkang abdi kepatihan Rakyana Patih Kantong Sekti mangaraken swanira tumenggung Nala Kartika tuwin tumenggung Kartika Sari bisa juga neden sapejagong kawis tinggal remu pasuryane Sang Prabu Naratigya kadya wonten ingkang den penggalih mula swanipun Rakyana Patih sigra den awe anyaket piswanipun Patih Kantong Sekti dadi mijiling pandika Sang Nata ingkang dereng kababaring lisan mecah swasana ing negari Karangwati Sri Tinon ning basewakan busana maneka warna Pak Puspitengu Diono miang banjara saro Ranggeng manik Narawata
Obra-obra banyu kang sumirat kenyaring deca bayaran lireki laci siring dadi wimbo kakal domre minggit katiuping maruta wanda sabaran mangambar kungas kebeki madyaning pasewakan tandium Jagat Dewa Bathara Patih Patih Kandhong Sekti saudara nggonmu ngadhem ngersaning sun padha raharja sapraptamu Patih Patih Kandhong Sekti amit pasang kaliman tabi tinembing dumi dumawaing tawang tuwang tansah pinanggih kawidadan liring sambikala sowan kula ngadhem ngersani Sunan Prabu Naradigya. Kula aturaken sembah pabekti kula kunjuk sinuwun. Yo, tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Patih. Iki O Prabu. Kula pundi saengga jimat paripi mugi andayanana gesang kula Prabu. Lha menika wonten dawuh menapa Prabu? Monggo isih tumenggung Narakartika apa dene Kartika Sari padha rarja sapraptamu. Tansah pinanggih kawidadan sowan kula ngadhep ngersanipun Sinuwun Prabu Naradigya. Patih wonten dawuh. Aja kaget kowe tak timbali ana ngersani sun. Merga iki ana bab wigati sing kudu tak andharake marang kowe Patih lan kabeh wae. Iki iya Prabu. Wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi? Ingkang Patih pun Kandhong Sekti cumadung dawuh Prabu. Patih wonten dawuh. Marmane dina iki kowe tak caketake marata gage sawangan kananing panjenenganing sun Nalendra ing Karangwati Prabu Naradigya persasat derajat pangkat sundha langit kesugihan ra bakal ana sing ngungkuli ora ana sing bisa nandhingi bandaku ya seprapat jagat nanging wedine nggon kula ngadhampar keprabaning negaraku Karawati kene kaya isih godha rasane negaraku kaya isih suwung para nayaka lan kawula padha bosah baseh padha kaya ora jenak mapan ana ing negara kene Patih. Mula Patih golek ana apa to sebabe dene kaya mangkene rasa sing tak rasake. Menawi paduka ndangu babagan anggen paduka nggadhahi raos ingkang ngaten menika. Menawi saking pamanggihipun Patih Kandhong Sekti menika sedanten krana inggih negari Karangwati menika tasih kirang nayaka praja. Amargi menika negari anyar. Nembe seminggu niki madhep negari. Tasih kirang nalika praja ingkang ngembat tata rakiting praja saha para wadyabala. Satemah para wadyabala saha kawula negari Karangwati menika sami bosah basih sami rica awit saking kirangipun nayaka lan pamuk negari Karangwati menika sinuwun. Menika saking pamanggihipun Patih Kandhong Sekti. Apa pancen mangkono Patih? Jroning 7 dina kepungkur aku ngimpi to. Mbuh ngimpi. Ngimpi napa? Napa ngimpi sing kados biasane niku ora? Dudu.
Aku ngimpi dene kang kababar kawursita jroning pasumpenan. Aku ngimpi adalah ana sak dhuwuring prau. Napa nembe kanu tamasya. Napa ajeng mancing? Betul. Banjur lakone prau saya manengah genah entuk tuna niku. Ana bakal nempuh marang prau sing ndadekke aku lan prau kuwi mau tiba nang sak tengahing samudra. Waduh. Waduh iki. Kamangka panjenenganipun mboten saged nglangi. Yo. Pancen mangkono iya. Sabanjure ora suwe ana pawongan kang nulungi marang jeneng ingsun. Pawongan kuwi mau ngaku yen to pamonging para Pandhawa sing jejuluk Semar Badranaya patih kantong sekti. Andra ingkang puspita rum kasiring samira nomre sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras retnaning griya menawi miturut pun abdi kepatihan ngimpi menika wonten 3 perkawis. Ana 3 teh. Inggih. Inggih menika Titioni Titilaras Titioni Gondayani Puspatajem. Wondene impen ingkang badhe kababar menika ingkang sinebut ngimpi Puspatajem ya. Ngimpenku ngancik wanciku ya wanci Puspatajem bladalah. Lah menawi mekaten panjenengan benjang numpak prau terus kelelep menawi dados kasunyatan mekaten ora menapa ingkang dados impenipun Jengkaka Prabu menika mboten dangu malih bakal dados kasunyatan siun siga-sigan permana kanca sikra ngraketa nawang sesangka Kalendra mbok maro sing sangka triku mulung katriku ngomong rembahing wadya kurada kura kura reka kiri wadih yen pancen mengkono apa kowe mangerti ana ngendi papan dununge Semar Badranaya. Yen kowe ngerti ana ngendi papan dununge Semar Badranaya ing dina iki mengko kowe lan sawadyamala negara Karangwadi kene nguruk sing dadi papan dununge Semar Badranaya. Boyong Semar Badranaya ning negaraku kene teh. Iki sinuwun saderengipun ngrembak babagan papan dunungipun Semar Badranaya. Kula badhe matur sekedhik kepiye teh? Kowe arep matur apa? Semar Badranaya niku pamonging para Pandhawa. Lah Pandhawa menika satria cacah gangsal ingkang dipun kusiri dening Ratu Ndwarawati Prabu Kresna.
Lah Prabu Kresna menika titising Bathara Wisnu. Titis Bathara Wisnu teh. Nggih. Menawi panjenengan sinuwun Prabu Narayaksa jeung Boyong Semar Badranaya mesti kemawon Ratu Ndwarawati Prabu Kresna lan para Pandhawa boten narimaken. Sebab Semar menika sampun dados pamungking para Pandhawa sinuwun. Prabu Kresna lan para Pandhawa. Nggih. Aku ora wedi. Aku ora bakal mundur. Iki wis dadi panjawa bakal Boyong Semaring negaraku. Yen pancen Pandhawa lan Prabu Kresna ora narimakake, yen mengko kowe patih kantong setu ora bisa nandingi kekuatane matur marang ingsun. Aku sing bakal maju ngadepi kekuatane Pandhawa lan Prabu Kresna teh. Yen perlu negara Ndwarawati apa dene negara Ngamarta bakal tak bedah, bakal tak dadekke Karangabang patih patih kantong seti. Menawi kowe ingkang dados kekajahan sinuwun Prabu Narayaksa kula namung sendika dawuh. Lajeng sameneika menapa ingkang dados dawuhipun Koko Prabu? Patih, ana ngendi papan dununge Semar Badranaya? Nggih. Papan dunungipun Semar Badranaya inggih menika wonten ing Padukuhan Karangkadempel inggih wonten ing Klampis Ireng sinuwun. Padukuhan Karangkadempel nggih. Yen mengkono ora sah dadak kesuwen. Ora sah dadak kesuwen kowe wae Patih Sawegana Wadyabala supaya ngluru kono Karangkadempel. Kiren Boyong Semar Badranaya ingsun nedya kundur kedaton bali ana negara Karangwati kene kowe kudu wis oleh gawe ne. Lho niki ngestaken dawuh Diaji. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik tumenggung Kartikasari. Apa dene tumenggung Nalakartika. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Tono lakone Patih kantong seti supaya nglumpukake Wadyabala nyawegake Wadyabala. Nguruk Karangkadempel niki sendika ngestaken dawuh niki sendika ngestaken dawuh sinuwun. Sing ati-ati tumenggung Nalakartika apa dene tumenggung Kartikasari. Purna gadining parangkilan. Sanatarsa kundur kedaton jelek saking dampar kinepit gambaran gading kadharaken sangyaning purung panjati manggung ketanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami hampir luparing keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinron kaya tansah sesanti kamulyane.
Sawise-sawise kundur kedaton sirigek semanten ganti kocapo ingkang medal jaya pati kantong sekti ingkang ngawi sangyaning para wadyabala akarya kaget kang sama mulat solanya pating bleber pating butaka tirta bludakaning daratan Katri kumulung mangrembak Puruto koreka kiri Nananggono kawe gelar Ingkang abdi pun titya Kala Reza Yaksa Sumadung dawuh ati ingkang abdi pun tumenggung Gutama nauki nyadong dawuh yo padha menawa sawetara dhisik bala babarke apa sing dadi rembug pasakan iki mau inggih Sinuwun Prabu Naraditya paring pangandikan yen to kowe sakwadya balamu aku sakwadya balaku kinen urung ana ing Karang Kadempel kinen Boyong Semar Badranaya sadyane Boyong Semar Badranaya kuwi bakal didadekake pamono negara Karangwadi kene inggih lajeng kebarangipun kados pundi Gusti Patih ora usah dadak perlu kesuwen ora usah dadak kesuwen padha mangkato ning Karang Kadempel ngluruk Karang Kadempel mengko yen to ditrenggalani karo Pandhawa apa dene anak-anake Pandhawa tuturke yen perlu bisa dipateni dibedah negarane Ngamarta inggih ngestuaken dawuh monggo yen ketemu Semar kowe kudu mboyong kudu mbondo nanging ora kena tekaning pati berarti tahanan hidup ya kaya ngono kuwi ora usah dadak kesuwen kowe wae padha budal mangkato ning Karang Kadempel lho nggih ngestuaken dawuh lajeng bidal kula enjang menapa mesa tekon meneh kuwi lajeng bidal kula dinten menapa ora ketang cala lintang sambung obor budal dina iki mangkat dina iki lho nggih ngestuaken dawuh sinuwun
Bapak prangguling mungsuh Bapak bawatnya bentar Bapak kaning aloko adalah durung sangon kula maku kedadahi ana satriya kang nyegat lawan akuku Sawadyabala sapa Gus Antasena putra Jodipati putra Raden Werkudara Raden Antasena adalah sumingkir aja nyegat kelawan lakuku rantak-rantak barisanmu arep menyang ngendi yen mung arep gawe rusak ngobawa banyu bening ora bakal sumingkir Antasena saka ngarepanmu keparat babu aku bakal menyang Arang Kadempel bakal mboyong sing jenenge Semar Badranaya kowe sumingkira aja nyegat kelawan lakuku Sawadyabala gelem sumingkir yen wis entek budine Antasena babu areng apa kowe ora minggat saka ngarep ketebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis mbuh kowe sapa jenengmu Sapa iki mabur mudhuna cekel nek iso. Idian. Idian. Mati ngono.
iki tunggale sing ngundurke Wadyabala ya. Sapa Gus? Gatotkaca. Raden Gatotkaca ya. Bali takon kowe sapa? Takon karo aku. Aku Ditya sapa ya, Pak? Wes ganti meneh jenengku kok kae kok. Ditya Kala Abimanyu. Ditya Kala Abimanyu kaya adikku. Ora masalah yo. Gelem sumingkir apa ora? Aku ora duwe perlu karo kowe, aku duwe perlu karo Semar Badranaya. Yen kowe ora gelem sumingkir malah tak katutke dosamu, katutno dosaku. Anak Pandhawa yen pancen Wadyabala ora kuat nandhingi kridane anak-anak Pandhawa. Sawangane iki patih kantong sekti.
Rawiah. Ayo. Dadi ana regecal kaya mangkene iki Jlamprong kula inggih mboten mangertos Kakang Mas. Halo. Halo ndasmu ya lu. Karo bapakne kula halo. Awe musuh atos ya, Pak. Nek sing tumenggung-tumenggung ecek. Musuh karo pati gak iso aku. Gak iso awak. Ora iso piye kalah nek. Gak iso aku musuh karo patihe kae. Sopo patihe? Pate Kantong Sekti. Sopo? Pate Kantong Sekti. Kados Doraemon Kakang Mas. Janaka ngerti Doraemon bareng. Tontonan kula jeng. Wah, mundur. Kakang-kakang wis kon mundur. Wah, ben aku dhewe sing methoke karo patih kae. Kersa ya ngono. Minggat ra ono ngabari ora WA. Ora ngabari. Wah, ora tau rawuh ning Amarta meneh. Nek ana kaya ngene iki rada bingung kabeh. Wah, Kresna macem-macem senengane. Kowe iki gawe mikira. Oh iya, Dik. Maju, Pak. Yo. Kowe sewa aku sih. Jenengan rumiyin mboten napa-napa Kakang Mas Kah. Kowe sewa. Kowe sewa. Ayo, ndi meneh Pandhawa. Ayo, nih Kakang nih. Ayo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.